lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Bapak No, aku berarti tolong. Aku ibu nangis jadi berenang. Eh, laku apa? Eh, laku dia mangayu berarti culek ya? Iya, aku ibu nangis jadi berdua mati. Tapi nere apa melo nangis jadi? Ngapom kapan? Ya, ya. Tapi orang buat apa No sih asli? Aku mau. Aku misalnya, tapi aku ru ijen jiwawa kak barungan dan coba sonteng sih aku tak kudungan ngawur ya yuk coba wih bocah tak iso mambu sempak ngono lele anak ewang le kok iso ngono ki kudune dia mang kue diculek ngono ki kudune ojo bocah mambu sempak ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel YouTube ini rata, channel saya mibur di mana pun anda berada. Baik aku. Kui buat jabuti untuk embok, please bok. Cukup nasi tiga jabuti kan aku. Yoga emang gundul leh. Wah. Putu ni amit bah. Bahasa habis. Makane omba nek dibenekno anake putune iki gelem ora sasosokan ngetrek dhewe. Ayo tiba pemirsa. Agekku mah digawakno mae repiu, Pak. Wis mbok repiu. Wis mbe indah. Mau dibawakno mae Rono, guys. Sak trantang. Potong-potong opor. Omang jeneng bayi anuwe. Kondi lho, Mang. Korea Selatan. Ya Allah, semoga nanti rambut yang saya potong ini bisa menjadi cahaya saya di surga nanti. Amin. Tidak boleh. Rungwa. Tidak boleh.
Boten, Mak. Kayaknya dia jual sesuatu mesti kayaknya. Wes tok pirang-pirang Arko. Kirapa, Mak? Kondune dia mau nyentuk kondune Mbak Puspa, dikasih Mbak Puspa lagi, Mbak Puspa lagi. Lagi? Dan iki Mas Dimas ya ini. Baru nih. Kalau baru. Tumbas baru bilang apa terima Rambutnya wes kayak Pak Ganjar loh, ada putih-putihnya, cantik loh. Nyeri. Jarinya ini warnanya biru ini. Iya mak, biru. Nak muni jari biru. Ada gajah sih ngatain mak. Kaya terasu. Bangetan ayo, ayo. Niki ketinggalan Mbak Dedes mak. Waktu pacar kita mung seminggu di budar kok. Apa nek arek iku muter sing permanen ngoten niku. Boleh jatuh. Tidak boleh dimaem lho ya. Bilang apa le Mbak Mas Arifin le? Bilang apa? Terima kasih, piye? Terima. Iya cocok ya, cocok. Gede mau yo kepar Mbak Puspa. Nggih, Mbak Puspa. Puspa, laku Mbak Puspa. Mbak Puspa lagi. Nggih, Mbak Puspa selalu. Dia wingi pas sate. Wis kurang tahun iki. Oke, sate. Jumban. Kotor, Mas. Oh, cucu bang malah gak gelem. Umbah mawon mak mboten usah mboten usah dicekelitok aja dimaem ya le ya kotor ya dipegang ae ya lembur gak jamur ini iki jamur apa karo dhek wis roh jam mas terus papat dhek wis roh jamur iki jam papat jam papat terus gedeng gak dulu nanggung paling kaya karo sak mono gedenge dicet repa kok ora dicet. Ini sampean ke ide dhuwure kayak tulisan no DU ngono. Apa kuwi? Dewi Utara. Tak kira jenengan, jenengan. Ditulis siapa? Jika. Apa? Tak pikir iki. Tak pikir iki kuwi dikerjar utang. Aja ngono ta. DU. Wes sensi. Apa yo ketok. Apa, Pak? Apa, Pak? DU. BK-e barengan kawak. Kayi. Kayi opo? Bekai bekase kastut. Astagfirullahaladzim. Bantere. Ampun nggih, Mak, mriyene iki permawak nggih, Mak. Maaf nggih, Mak. Sakno, Mak iki sing biasa ngene iki. Sing jerine pemirsa positif vibes. Positif vibes ngono kuwi. Kalau buka telur. Kulane lho, Bu. Mak kebon tepak kas. Oh, dia ini pripun ceritane, Mak? Mangane angkringan. Aku lho, ayang beb. Jajanan helo. Helo ayang beb. Ya Allah.
Demikian pemirsa konten Enteh Rate hari ini, seumpama ada salah kata mohon maaf yang besarnya. Donga dinonga yang terbaik nggih pemirsa. Ora apa, maksudnya kan nek mae kan iso romantis iki pake. Romantis apa? Gimana murid-murid ngono ya, ngono mantese yo ngono kuwi. Nek gimana kan terus dolan mboten mantuk-mantuk. Nek golek gawana gombale pake. Nek wau tentang nopo? Tentang apa tak goleki sedhi lu. Montore atine dicaplok Mas Arifin. Sing asli ku mae iki yo ora iso dadi saka pake. Meskipun tukaran terus. Lagi ditinggal saja mesti digolek. Cintane sekonyong-konyong. Kok cinta sekonyong-konyong. Pripun Pak Priko? Iki apa tak utono tenagane nderek tanglet rumah kuku iki uga uga kene kuwi lewang yo sawah kuwi lo jembatan iki lo mas sing anyar iki kan enek omah menika lha omah dhewean lo warung yo iki kono aku entuk pora jalo mas aku enek pora jasane ndurate enek lho muk-muk aku pesen muk cantika oh iya tukai iki aku iki mbak Mbak orang aku ya Allah. Iki lho atas namanya sapa? Atas namanya aku serah ngono kuwi. Lah iki kelakuan nem. Kok nika sawah? Kok menamakan aku sing disneni terus. Oh, kowe tuku apa? Enek-enek pura Mas. Cingkir sing disetrum iso panas iki lho. Apa Bu Atik cingkir disetrum yo apa Bu? Nggo kopi. He? Kuwi. Ulan arek elek sumpak kanggo meh. Yo ndak roh e. Ndak ning konoane ndak ape di dono wong tuane jenenge sapa, Mbok? Yo bener ndak. Ulan anake Pak Kangko ambek Mak Sum lho, kuwi bener ta kok ya. Pak Marko. Piye jenenge aku kok mumet ngrasakno. Ruwet tenan kok. Ora mari BK malu. BK. Yo mari BK kok mare. Awak maksudku ki ngono nek gak barungan kada luar. Makasih ya, Mas. Geng-geng, BKI barungan kada luar. Sopo iso tekan Bekasi niki kos-kos lho. Mboten, Mak. Niku aku lho spontanitas, Mak. Ya Allah, Mak. Dienggo-enggokno spontanitas. Ora aku tuku apa? Ora aku tuku apa sih? Kok tiba tak goblok. Iya. Ora. Ayu ben payu. Ben payu. Lah kowe mamane iki ape mbok dol ning ndi? Ora maksud. Lah dengke apa diolehno Mak Mas Andi emo. Iya. Anak ibu anu Bu Dewi. Saya mendingan ki Bu De. Mak Mas Andi Mas Nopek iki, Mak. Oh Mas Andi, lo ganti tak sedak. Oh. Dene mau dari Ngawi yo. Oh, kaduan trauma. Iki tak sedak nona anak Bu Dewi. Mak iki kok entuk ae lah yo. Sinten, Mak? Oke, pamer kok iki. Walah, ku golekane mesti Bu Dokter, Mak. Malah Mas Rita tonggo nggih. Dengi Mama Dewi berko nggone Mak Dame. Dengi ning repiwanu Dok Cireng padha karo Ibu. Nggih, dengi yo diparingi wakil mbek Mama Dewi yo, Mbok. Loh. Ayo Mbak Obing ayo. Ayo, pulang yo numpak bentor ayo. Urung gawe video. Oh, nggih lah nggih. Aja dimam yo, tidak boleh. Tidak. Mau dicekel. Ayo pulang ayo. Lha yo kuwi kresek iki. Dirapa iki pancen lagi kudu manja. Oh, pantes menawi ngantuk, Mak. Apa? Jenenge iki A B D. Ayang bebek Buyuni. Apa sih, Wak? Apa sih? Apa? Apa maksudnya aku gak mudeng? Kan dia mau kan iku, Wak? Gak sikulah aku lali. Bocah gak jelas kan iki. Kudu mangkelne malah apa? Godok mie kayak Blue Band. Embos aku iki. Aku ngrasakno iki. Embos rasane ra karo-karowan kok, Mak. Enak, Wak. Wis tau tenang, Bunda. Enak-enak. Iki rasane yo rasu. Yo aneh nek kecuali nek ayo Mas. Ricis kan do, rasane nek cis-cise. Iki tinggale Mas Dim. Makasih. Mak terima kasih nggih, Mak. Ya Allah. Mak terima kasih Mak. Kalau boten. Terima kasih Mak. Ya Allah. Terima kasih. Iki ditinggale Mas Beno. Mak. Ayo coba dicekeli to. Namung dicekel mau. Wis wes ayo mantuk ayo kudu rewel mergano jare mae sedina urung bubuk sama sekalinya iki
beda dikongkon ngewangi Mas Dimas gaya konten. Iya, iya. Ayo, ayo, nek Mela, ayo, ayo Mela. Basa pijet. Melok, melok kabeh. Mbak, aku dikongkon ngewangi Mas Dimas gaya konten. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik, tasku, tasku ono ning di tasku. Urung tak jipuk e. Kowe iki adus ngono lho, Pang. Kowe iki sing asli ayu. Itu lho. Kowe keleke mambune petis ku lho. Yo eh, jajal yo. Kowe gelem tak kei dhuwit yo. 500.000. Tenanan iki Mbak Indah, tapi ana syaratte. Ngambu keleke Mbak Repa 5 menit. Lho, 5 menit tok sedeloki yo. Sedep-sedep ngeri yo engko rasane. Kuwi jajal cek noning jerone wis enek. Iya, Intan yang mandi ini udah sore. Ya Allah, Intan cantik ya, Cah. Ini aku cepet ya, Mbak Enda, aku nyilek. Iya, nyilek. Nah, ini sini lah, Mbak Enda, salah tak ya, aku sampai hilang. Dulu ya, aku sudah masker. Apa isinya apa yang dokui? Maksudnya wis enek perlengkapan Mbak Enda? Wadah, lipstick, dompet. Iya, ya Allah, ngono kuwi lho. Lah Mbak Enda gak mbok sayang kan ya, soteng no. Ayo. Nah, wes. Ya lah pemirsa. Jadi iki seminggu ke depan saya ngeterno sekolah aku karo Repa karo Sawa. Untuk Sawa iki jek. Halah kowe ngiter ae ngono kok. Yo yo wayo. Ngiter tok ae. Wes Mbak Indah pengen konten sik yo. Dadah, assalamualaikum. Wes guys. Stekan pemirsa. Padha lomah lameh lomah lameh. Ayo nang konten. Kenapa? Ya hotel, hari santai. Wong iki awak tanggal ya. Ana ono gedhe. Iya, nek mamane iki mari ngene iki nek awal-awalane rondo kemlete model iki. Kemletene yo gara-gara kendaraan konten. Iya, nek awal-awal ngene iki malah kebanyakan iki. Tapi mepet tanggal lagi encer utek. Heeh. Yo mulai ke pertengahan apa mepet gurinan ngono iki oleh gwebut iso. Polae kok kidang. Yes guys, gitu dulu pokoknya ditunggu konten kok nek mamane aku enek konten ya tak gawekno nek ora enek ya sesuk tak ngebut iki. Soale iki mang dina iki mari aku ngeterno Intan sing piye sing ngene sing ngono. Tes yo ngantek kemis ya, Mas. Ngantek jemah. Di sampean jarene apa ngeterno Intan? Apa nganggo sapan? Klambi sekolahe seragam enek. Sesuk. Sesok apa po? Aja sesok ah. Jarene sampean apa ngenteni Mas Suryo? Mas Suryo kan ijek prei. Lah Suryo lho setu. Aku setu apa jaro kok. Nek sunan iki. Hah? Wali Songo, Bos. Aja. Hah? Meru. Wali Songo. Wali siji. Wali siji. Soale sanggo. Sanggo pembukaan yo. Iya. Wis. Ditunggu. Nggih, Mae. Udah, mboten ketok. Ya tunggu berapa apa jaroh man. Ya Allah, tenan pora Mas ngono kuwi iki. Nopek kan wali 5 ya. Heeh. Nek wali siji sih. Wali 5. Oh iya, Mas Nopek ning wali manggon berarti wali 5 nek sampean siji, wali siji. Ning ndi jajal jenenge apa? Emoh ora tak doi. Yo dor yo. Ora roh kuwi. Mbak Peter to, Man. Awur iki. Gosong yo wis. Mas, sampean artis sok gosong kok nang aku perawatan wis. Lah wong percuma ngenggung-nggune skin tipik tapi tumpane betor i. Skin tipik kae yo skin tipik kae, Bos. Mandor kae. Ngaruh, Mas. Malah ilang kilem endah. Iki ora bumbu, ora. Jalur ati. Mosok esok niku berarti disemprot. Iya, semprot ae. Kan sampean mergawe nem panas-panas. Justru mulai kowe esok. Berarti iki ketok putih kok. Tak nggone biurin iki lho. Iya, terus disemprot. Disemprot iki terus diilang-ilangi lagi atus. Lho, kuwi iki mamane iki nganu, Mas. Mergane kan melindungi sampean kok sengatan sinar matahari yang jahat. Kuwi nek gak mbok nggo. Bener kuwi ketok ilang-ilang tapi kuwi melindungi. Tameng. Nek tameng, mamane sampean nang nggo kuwi malah walah gosongnya. Ya wis mulai pemirsa, aja lali direkomendasi juga subscribe, disertakan saya nyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Dong tinongam bumbu diparingi segar waras panjang umur jika yang lancar urusannya dipermudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah.
sing lagi sakit dan diparingi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga nanti paringi momongan sing soleh-soleha, sing sakit ngangkat derajat wong tua, sing berguna untuk keluarga Nusa dan juga bangsa. Intine ngono ae, dijibuk apike, dibuat adoh elek. Mpun ngoten mawon, kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuk.